rasaning Baskara ami witi sendon sindir lan pratangga gones bicarane sendon sindir lan pratangga kusumastra gones cereming ripalakrama uring gendhing gendhing pinatot lawani rama gones nenes wicarane sing bagus mung kowe dhewe saji seswa gones saji seswa arane basa Natian nyelemong ngelemong tanpa ukara Gegarani wong akrami dudu benda dudu rupa emong ati pawit tani pisan kena pisan yen gampang luwe gampang
kukus klopo padha cecoketan Sumila ing kukus Bromo ambarengi tumuruning tresno aku mung tansah ngenteni tumetesing tresno kang sejati bukaan lawange tresno Nimas ayu kembang Probolinggo kembang arum Probolinggo tak sirami motor kembang arum Probolinggo tak sirami banyune asmara sayur kendang sambel bawang lalap kubis opo ra kelingan bukaan lawange tresno Nimas ayu kembang Probolinggo tumut ngregengaken swasana Pak Wito dagang nggih sampun dana swara menika dana weweh swara wis ngarani dadi weweh swara nggih alhamdulillah sangjaring para punden para pinenggah sami ingkang sinubeng ing pakurmatan kunjuk jengandika para tamu ingkang katemben rawuh kakung Sumawana Putri ngaturaken sugeng rawuh lan ugi ngaturaken wilujeng siang wondene pagelaran prasaja ingkang kagelar Bapa Simpar wonten ing Rikalenggan menika makarya sareng kalian seni pengrawit Suryo Laras mijil saking tlatah Kademangan Suko Kidul Kecamatan Bule Kabupaten Trenggalek pimpinanipun Mbah Sarlim ugi kasengkuyung kalian Maheswara Proporsional utawi Maheswara Pro Audio mijil saking tlatah Kademangan Sriti kagunganipun Mas Joko lan identik dalemipun Pak Paju nggih ndali ugi dipun abadikan kalian video syuting kondang kukuh rekod nggih lha nyang tinti tak delok yes YouTube kukuh nggih nggih nek ora kondang ora mungkin nggih nggih alhamdulillah wadene wonten siang menika dipun streaming live tay langsung nggih dados upami wonten mriki mboten saged ningali mangke wonten YouTube buka wonten dalem saged terus streaming live utawi live tulisannya live niki diwaca live cara Inggris ngoten niku nggih nggih sepanipun sanggeyaning para pupunden ingkang sedaya sampun cumondhok wonten dalem mriki Bapak Simpar ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan sekejap anggenipun mirunggan ngiras pantes hamriksani wonten hiburan ingkang kagelar wonten ing Rikalenggan menika monggo gendinge tayub
Gendeng menika katur kunjuk dumateng panjenenganipun Mbah Simpar Sarimbit Garwa Putra. Wabil khusus kagem kanca kula dulur lanang inggih menika Dimas Gento. Apa isih ana apa wis katindhe praharaning lakon apa isih kok simpen dek Gento sayuta aksara kekuritane tresno apa isih ana reronceneng kembang sing biyen tak rajut coba wedar no kabeh aja samudana nyingetake ganyadan aku lan kowe nate bareng ngeronce katresnan sukma medar sumpah sing tupak semon apa isih ana rerenceneng kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen sayuta kekuritaning tresno ya lali barang apa wis katindhe praharaning lakon apa isih kok simpen sayuta aksara kekuritaning tresno apa isih ana reronceneng kembang sulaman katut coba wedar no kabeh aja samudana nyingetake ganyadan aku lan kowe nate bareng ngeronce katresnan sukma medar sumpah sing tupasemon apa isih ana reronceneng kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen kekuritan tembang lelakoning asmara
Apa isih ana apa wis katindhe praharaning lakon apa isih kok simpen sayuta aksara geguritaning tresna apa isih ana sulaman katresnan sing biyen tak rajo coba wedar no kabeh aja samudana nyingetake kenyataan aku lan kowe nate bareng ngronce katresnan sukma medar sumpah sing dudu pasemon apa isih ana reroncening kembang sulaman katresnan apa isih kok simpen geguritan tembang lelakoning asmara
Monggo Dik Hartati. Ya Mas Gangga Mino daleme Blitar Jolali lo Mas sing diganggo ora pareng nackal tuku ketan selawe loro udan-udan ra duwe bojo Sakno. Adem. Gagamina tulung ageng jalali lo Mas Eko Ora. Gagamina besti tulung agung wis kadung tresno lah kok mung digantung asik Surya Laras lagi masih bersama Kukuh Rekod Ponorogo gak bahaya ta Atur babagya sakunge pamirsa iki promosine Mas Kukuh video syuting anglayani kartu namalan undangan uga foto manten komplit video syuting kadang mitra inggil sami peseno rawuh daftar jalan dalem Mas Kukuh desa tumpah sawo Ponorogo Kukuh video syuting tetap jaya salamiyo masuk Pak Eko nyanyi bareng-bareng yuk atur babagya sakunge pamirsa iki promosine Mas Kukuh video syuting anglayani kartu namalan undangan uga foto manten komplit video syuting kadang mitra inggil sami peseno rawuh daftar jalan dalem Mas Kukuh desa tumpah sawo Ponorogo Kukuh video syuting tetap jaya salamiyo Kukuh video syuting mijil saking telatah Kademangan Tumpuk Sawo Ponorogo. niku wau nowo terus Oh, noto nggih. ngoten to Nggih niki nata nggih. Oh, Terus nggih. Bu Jemitri garwanipun Mas Mas Nata. Noto. Nggih. Ora Mas Mawa. Lek wi Nggih. jemek jenenge. oh Nggih. Terus niki wonten amplope, Dik. Tak serane sampean awit niki live streaming. Engko lek tak pek dhewe engko malah aku dosa.
amanai. Ya ora ketang sak pira-pirane sing jelas ning jerone amplop ning isine. Iki wis tak evaluasi. Nggih sebanipun niki caping gunung khususon Dik Hartati mijil saking telatah Baosan Kidul Ngerayun. Nggih. Wau ngajeng niki saking Panggul sakniki hijrah khusus. Jadi iki memang khusus panyuwunan dumateng Dik Hartati. Iki tak serane. Iki Nduk. Amplope iki ana isine lho. Matur Oleh sembah ana nuwun. isine tak saki dhewe kuwi. Matur sembah nuwun Bu Jumitri. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Matur suwun Pak Yatni. Ayem tentrem uripe. Amin. Nggih. Penak le golek sandang kelawan pangan. Amin. Pak Iko kok moneng aja. Aku ki dong aku penting ora rabi neh. Brawek lah Sing bener kuwi, tapi iki enek sing kudu ae lho. Oh, cowok. Iki wis enek 80% tak delok sangka indra keenamku. Piyung piyung. Pae jenggai gak bahaya ta? Payung. Payung. Nggih, dadi manten seneng tapi aja seneng dadi manten. Betul? Betul. Oke. Senenge garwane wong liya. Disenggai ya, Pak. Klik. Sakniki ta? Alah sesuk. Barang amplope wis kenek sak isine kok iki dadak takok. Lek wis lunas yang ngene iki lho, Pak. Lek wis lunas kan ngene iki. Yo tanjake. Saben bengi nyawa. Aduh. Pangapunten Pak, suwantene rada anu, Alah ora dadi apa, panggah enak. enak. Serak-serak basah. Nggih. Hingga wis pamit ning aku sak awane Pak Yatni. Wis tak pending ora iso aku. Setane ra iso. Timbangane turu. Kler piye ta Pak Iko? Aku ora sambung aku lek. Senggakane rek ndak karo-karuan bocah iki. Lah iya to, baleni to. Piye to? Iki anu lho. Manut pimpinan lho. Kimpinan lho iki. Manut pimpinan. Pedir Pak Yatni lho. Iki Baleni. Baleni. Oh, sing sportif lho. Orang ngono lho tujuannya. Ayo. iki mengandung pornografi. Oh. Ayo. Baleni. Iki kena undang-undang ITE nggo. ITE ini apa Pak? Terusno dhewe nduk. Oh, baleni neh. Ojo nakal. Ojo nakal. Timbangane turu. Pak Iko, iki piye to? Aku turu iki mah ora. Sore maksudnya iki. Timbangane bubuk sore-sore ngono lho maksudnya iki. Kok minggu? Ganti nene. Aja kuwi nduk. Pripun Pak? Ben aja diterus ning kono. Oh iya. Timbangane bubuk. Oh, timbangane bobok. So, ora malah ra penak. Apa enak. Ora penak. Ayo terus ke. Terus nih mawon. Yen memaca meng nganggo janon kuning. Piye nduk bareng dijenggleng kerasa urung? Dijenggleng Urang. ini? Urang. Isene sing gandul. Ah. Isene sing gandul. Tak kudange masih kosing
bagus, bagus Dewi. Ya, kaya ngene. Gede dhuwur, sembodo. Kaya Gatot Kaca. Kaya Gatot Kaca. Kaya Gatot Kaca Ilang iber. gapite. Mboten iki Gatot Kacane kurang gizi, Pak. Ya iki perlu sikil-sikil iki perlu diolor gitu. Awak iki perlu disebul. Ngono ki menggunting lipatan jenenge. Heeh. Golek ke CDR kono. Kembang. Kembang apa Pak Eko? Alah kembang apa-apa sembarang. Kancil toh? Iya ya. Watu. Enak ini dolan dhewe. Apa Pak sing enak dolan dhewe? Ya bocah. Bocah cilik. Pacitan Sarpi lumayan kena keri-kerian lumayan. Oh. Apa sing keri kuwi? Iya. Aneh ngono lho, Pak. Aneh tapi nyata. Oh iya. Panas. Oh, jan. Janjine piye, Mas? Janjine kepiye? Jam ngeso-ngeso. Jam mepet-mepet. Ora ritek. Ora. Apa nas ojan? Ojan ki apa, Pak? Jan cakepan modern. Oh iya. Tapi Ojan. gunungnya panas hujan. Oh iya dong. Niki tak kayak dua variasi. Engko kira aja bosen. Caping gunung versi Jawa mawon kan pun ketrien nggih. Ah, Madura ta iya. Apa nas ojan? Ling-aling sayang. Caping gunung. Ayo lho. Ora situ dadi, Pak. Ya, Pak Eko wis anti karo dadi. Anti. Aku ora wani dadi. Anu wis Angel tambahan anu. ora nek sing landangi. Ora sing gambu ya ning kene. Mage bineka laben lake. Inuman bersih bersih
janji man senento dadi lupa mon gunung makane naseh jagung mon ondem cemen samping gunung kurang kompak urung muni kabeh iya Satu. Nek ku juweru, Mas. mic vokalnya Mas Eko dientengkan Mas Juweru ra ketok tak. Satu. wes enteng oh syukur bisa nyabes gunung desa jadi raja lambang jaelan konik padeng sengsara Surya laras lagi dek jaman berjuang jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biar saya nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cedongi sego jagung yen andung tasili capek gunung hae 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 Ya ini aja. Rem, Ya ini aja dawa-dawa. Jan luar biasa napa sih Artati iki? Ah, Tuwa. jantung orang sampai geret ta, Mak. anu to karepku iken kaya mie ngoten lho Pak Yatni Kacan baloh. gen kaya mie pentinge ke syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara apa ning gunung tak cedangi sego
Yen mendung tak silih tapi gunung. Hae. Nah, ya semene iki. Sampe nih ta. Samene iki sedeng. Ya, gak bahaya ta. Ya. Ya. Kan ini ya. Wah, ora ngerti ya. Cara Mbak Jemek. Kan ini ngaji baik. Oh, gak bareng. Derek ya. Sekar bisa nyawan guna desa dadi reca. Dene ora ilang gone padha lara apa. Pacitan ana ngati rasane terus kelangan sumilire angin segara ngangeni ana ngendi riko sing iso tresnani eling jaman semono ya mong riko kudyangane ati Banyuwangi Pacitan ora lali ya amung kelingan Banyuwangi Citan ana ati rasane terus kelingan sumilire angin segara ngangeni